Nduk ngono iki. Mboten gadah. Ah, sip. Kula aja. dereng ngertos pacaran kok, Pak. Ah, kuwi jos. Apik kaya ngono iki. Pokoke ketek nek bocah lanang nyedake kowe idonono. Malah kejemen ora. Apik aja pacaran sik. Ayo. Aja niru Umi ya. Mbak Umi sampun pacaran. Oh, kuwi Umi ora pacaran. Sing alus to mung kondang kosala kok. Aja ompong. Bapak ingkang tanpa waja. Lah ngono lho. Wah, nggih. Kula niku ket wau nyawang bapak-bapak niku. Jan mresani wayang ning kadang-kadang nggih kadang-kadang kalih mentelengi sinden niku lho Pak Dalang. Jan kaya entuk vitamin nggih, Pak. Ya ora apa-apa to, Bu. Sing jenenge sinden didandani wiwit bar magrib nganti saiki dadi cantik kaya ngono butuhe lak dipamerke. Ning sing baku pamane nyawang sinden kudu dibarengi rasa syukur. Lah kuwi atine kudu bersyukur karo Gusti Allah. Ya Allah, paduka menciptakan wujude waranggane kan cantik-cantik ngrengga kaendahanipun syukuranipun Pak Pratikta. Ngono kuwi. Waton atine apik dilambari rasa syukur matur nuwun karo Gusti Allah. Iku dadine ya becik. Nek nyawang sinden karo pikirane reget. Puh, sinden kesi te ayu men ya upama tak kompono piye lah. Langgar nek kata-kata ngono sing marai dosa ki ning ngono kuwi. Ayo, Mboten Pak Dalang, priyayi mriki sae-sae kok. Saestu niki wau kula dugi mriki remen sanget. Priyayine ramah-ramah, kerukunanipun dipun jagi saestu. Ban piyayi Lamongan menika saestu nyata priyayi ingkang budaya lan ugi njagi ing bab agami ngoten Pak Dalang. Ah, mula ngono. Mugi-mugi kula nderek ndedonga Pak Pratik sekeluarga tansah pinaringan katentreman lahir batin, murah rezekinipun lan ugi adik ingkang dipun khitanaken benjing dadosa generasi ingkang pinunjul saged mengharumkan nama keluarga, budaya, agama, nusa lan bangsa. Amin. Ayo Nduk Lintang dongane. Mugi-mugi dados Mas ingkang napa? Soleh, tambah ganteng. Mugi-mugi enggal saras. Saras apa ora lara kok saras piye to? Tirase rumiyin bapak kula nganu, napa niku sakit nek disunat. Iya lek mbiyen saiki teknologi semakin canggih. Ngono Ngoten biasane wis tanpa disunat anu kaya Pripun ngoten niku rasane, Pak? Oh, lek ana apa jenenge lek mbiyen pancen rekoso lek saiki lho adikmu gelar pamayang ya bar sunat. Oh nggih. Mung dilempit, dilem ngono wis dadi. Ono mbek sunat niku. Oh, bar Kelas sunat. pinten sakmenika? Saya kelas 5. Oh, kelas Lek jaman lima. bapake sampean, jamane Pak Cahyo mbiyen pancen rekoso pancen. Kados pundi niku? Lek pakmu aku mbiyen mesti suntik sik cetus ngono kuwi. Terus prepet ngono kuwi. Bar kuwi terus gandenge ra krasa wis kaya gringgingen ngene to. Nggih. Lagi digies. Bar digies terus diperban go mulih. Lek nganti ra dijaga nggih mluka mlaku malah iso nggundangi. Kuwi yang nggeres abuh mesti bingung golek watu nggih ngecos. Rekasane kaya ngono sewarungan ngalor ngidul terus dipasang cagak kopring kae ben ora kesenggol. Oh nggih. Rekoso lho wong sunat iki, wong Lah, wedok to nggih. karo roh apike. Ayo. Terus sampean lek apa ngerti sejarah agama Nduk Lintang? Nggih. Nabi Ibrahim Nggih. saka pentingnya tentang salat kuwi nadyanto panjenengane wis yuswa 80 tahun parandene nampa dawuh saka pangeran kinen khitan mula ya dikhitan. Lek ngitan mbiyen ngangge wadung mbiyen. Wadung. Heeh. Wadung menika napa? Anu gedhe kae lho, petil gedhe kae lho. Diel ngono kuwi. Lah nganti ora permati ora pertitih iso entek lho mak dies ngono kuwi. Kebablasen niku. Heeh, kebablasen. Tur mbiyen rong enek pati rasa mbiyen. Ha iya kaya ngono mergo pancen ya wajib nadyan jeneng iki sunat ning sejatine kuwi ibadah wajib. Nggih. Mergo yen ora sunat Nduk apa Nggih. Lintang, Nggih. isih ana reget ingkang mapan ana ning kulup. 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 Kulup jangan niku, sayur. Kula biasanya dimasakne kulup lho, Pak. Iya, ngene dudu kulup kuwi ora makmu jangan apa ora kuwi. Kulup kuwi ya kulit sing ana sing nutupi ana pepucuke alat vital ki jenenge kulup.
Mula ana ta ning wayange angger mbah utawa bapake nyeluk anake lanang jenenge kulup, nggih, ngono kae. Tegese anak lanang ngono kuwi. Lah sampean ra ndek kulup ngono. Lah ya isane gur kulupan sampean. Nah, ngono iku kudu ngerti. Nganggungke kutute Pak Pratik. Terus Pak Pratik saiki wis kagungan kulup. Nah iya, wis ngono kuwi. Genduk lintang sik, Nggih, nuwun sewu nggih Bunda, menawi wonten klentunipun kula nyuwun pangapunten. Tasih belajar menika, Bun. Lah mun nyeluk Bukesi piye? Bunda. Mbok krungu kok bundas ngono. Kula sayang Bunda. Oh iya, aku ya sayang Bunda. Iya, wis. Nyuwun pangestu karo Bunda Raharjo sik. Inggih, Pak Cahya Kumala. Iya. Apik, aku malah seneng kok piyayi kene iki tenan luar biasa. Ya niku malah lucu lho, malah ngraketaken pas seduluran ngoten lho Pak Cahya Kumala. Ha iya. Lah gur Pak Cahya Kumala malah diangkat derajatku. Biyen iki ning Karanganyar mongko wayangan ning tangga omah lho guran. Dengan dalang Ki Cahya Kuntadi SNI. Malah padake helm aku ora. Ya nduk Lintang Kairo dari Kediri sampean wiwiti kutub manggung pamundhut saka Bapak Haji Pratikto. Ayo, mangga. Piyayi kene jan piyayi sing budaya. Mau nalika cangike Mbanyol sedaya sami gumujeng, ya ta? Nggih. Ning bareng sampeyan wiwit nembang kutut manggung sirep kabeh padha nggatekke swaramu. Lah nggih gek niki wau manuke Pak sinten niku wau muni lho. Trutututut ngoten lho. Oh to. Nggih niki wau. Lah mergo bar dijamoni ngangge kungkuman anak kidang kok dadi. Ayo. Ayo, suaramu mungal penontone sirep. Ha, sampean nembang kutut manggung kabarung suarane genset. Nah. Apik. Ayo, katur dumateng ingkang nunggu genset, monggo menika kutut manggung. Ayo, matur nuwun muga-muga ora mati. Wingi jer patpet-patpet e, Nduk. Nggih, kula nate niku pas nembang disele mati sedanten nggih. Biasane lali ora diseni BBM utawa solar. Oh ngoten. Oh, karo sing duwe malah diuyuhi biasane. Makpet ngono. Ya, matur nuwun. Terus, Nduk, kelas pira to, Nduk, saiki? Kula sakmenika kelas kalih SMP, Bapak. Wis SMP to? Nggih. Masalah mbiyen rumah saku sampean iki ra iso gedhe lho, Nduk. Ali terus nggih. Oh, rumah saku bocah kok sak kucing. Kula nggih tasik kemutan menika dateng mriku. Pondokan mriku lho, Pak. Piye? Rambute kula wabang wisin kula, Pak. Lah abang ra masalah boroken barang iki lho, dadi malah. Ha iya. Tasik kemutan panjenengan. Sih kelingan nek bab lelakon ngono kelingan. Terus Nduk. Paraku Saiki oper
Sakwise lincake saiki ganti bambune. Mawanake saiki ibune. Ya, Jo. Ya. Kalau bojone Jo ora. Eneng pelang. Ha ha. Ha ha. Ongkekke, Bu. Krungu buke sing ngongkek sing mirsani nganti njilingi. Ayo. Ayo iso ngono. Ayo. Krungu suarane Raharjo. Ya. Wah, melu-melu sing mirsani ora. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Kula tak nyuwun prisa jenengan. Napa ta? Biasanipun niku dalang niku lek mulai kondang to Pak Dalang. Niku biasanipun mboten kuat kalih godha 3 perkara lho. Harta, tahta, wanita. Lho aku kuwatir lek bojoku saya kondang biasane wor-worane niki sinden ayu-ayu, artis-artis ibu kota. Kaya sampean ya setia karo aku, Pak. Dadi wong kondang. Nembang ae lho ya sing apik ndang ya. Loh, nyapa kuwi pertanyaan ning omah ae nyapa ning kene. Wong ning Lamongan. Nek lintang Kairo barang yo isin aku ngono. Lah mulane kuwi, engko ben diturun karo generasi-generasi lek pasangan dalang dan sinden itu sebisa mungkin ya awake saling menjaga kesetiaan ngono lho Pak. Biasanya kan sok akeh to ngono iki masalahe. Seniman-seniman sing ngono kuwi. Ning ya muga-muga awake dhewe iki tetep rukun, sampean ora ngalor ngidul, maksude pikirane lan atine. Ya lek ngidul ra apa-apa rasah, lek ngalor ora ngalor sampean bingung lho malah kok. Ayo, Tarjo bingung Tarjo. Ayo. Iya, alhamdulillah matur nuwun bapakmu. Nyuwun pangestu Pak Pratik nggih. Mugi-mugi Mas Cahya Kuntadi menika tetep napa nggih setia kalih kula nggih Pak Pratik. Insyaallah. Aku ora wani janji kok. Ha iya, janji timbang ora ditepati malah dosa. Iya, aku ngerti kok dilungkas mantanmu saka Padang meh teko lho. Nano, ya, makanya. Ya tanggal 19 lho. Tanggal 19 siap-siap mapak ning bandara lho. Anggunge lambene Raharjo senengane. Lho, mulane kuwi sampean tak elingke ning panggung tak sentil-sentil. Biasane kan dhek penelitian sok ngututke sampean ning wayangan. Ku ya mesti sarimbet karo aku. Lek aku rasa menjaga perasaanku ya aku cemburu. Iso-iso aku ora mangkat wayangan wis kono kok nyini. Alah sok kuwi lek melu ning wayangan ben bareng trek ae ora. Lah aku piye? Ben karo dar. Ayo enggak ngeh no malian. Ya. Ya kan mbok eling perjuangane pas ning Candi anu lho. Prambanan iku Prambanan. Blitar iki endi? Penataran. Tiba lho Pak, sakne Pak. Aku ya jatuh hatiku kok. Anggunge Sing kanggungane njajal sing cah SMP genti. Ayo tang lintang Kairo. Sampeyan ya duwe pacar nduk ngono iki. Mboten gadah. Ah, sip. Kula dereng ngertos pacaran kok, Pak. Ah, kuwi jos. Apik kaya ngono iki. Pokoke ketek nek bocah lanang nyedake kowe idonono. Malah kejemen ora. Apik aja pacaran sik. Ayo. Aja niru Umi ya. Mbak Umi sampun pacaran. Oh, kuwi Umi ora pacaran, kiamat no kos-kosan rangkung. Umi ora pacaran. Ya. Bumi bergoncang no. Ayo.
Sampeyan rasa ya, Nduk ya. Nggih. Engko SMA ya rasa pacaran. Kuliah rasa pacaran, ya ta. Lah terus pripun niku? Langsung rabi. Kuwi timbangane dadi fitnah ya ta. Nggih. Mergo cah lanang saiki lho, rata-rata ora kabeh. Kados pundi? Lek pacarane kaya njajal sepatu wae lho. Lek pas ya terus, lek lodo ya gah golek liyane ngono kuwi. Mergo sampean iki tak ngibaratake kaya gedang sing suluh kae lho, Nduk. Aja nganti dipangan karo codot. Ayo. Ya, Lintang Kairo. Piye nyelukku piye to, Nduk? Lin apa? Lintang. Lintang. Lintang nggih. Lintang melawan Raharjo. Ya, Nduk, Lintang. Wah. Wah. Tanduk, Nduk. Napa, Pak? Hah? Sampean anu to sudurungan saiki to. Mboten jenengan wau beja pripun? Bejo. Iya. Ngano. Ngendika pripun? Ngendika pripun nggih? Tanduk, Nduk. Oh, tanduk. Heeh. Nuwun sewu mbok dicekne kuwi talingane bejo. Tak takoni jenengmu sapa? Lintang. Kelas pira? Karangdinaya. Ketok to, jenengmu sapa? Lintang. Kelas pira? Karangdinaya. Kelas pira? Oh, kelas kali. Wah, kowe berarti sulaya tenan. Larisa kaya apa ya nang THT lho, Nduk ya. Lah panjenengan wau omahe pundi ngoten lho. Wah, ora muni ngono. Nggih Dicek lho, sik Pak. sapa ngerti kupingmu enek truelune kok jojo. Truwelu. Heeh. Napa niku? Kelinci. Oh, kelinci. Weh, mboten sedeng lho nek ngano mlebet telinga ngeten iki. Eh? Mboten sedeng. Nyapa ora sedeng, ngene elastis kok, Nduk. Tetep sedeng ya. Kowe ngomong apa to kowe ora iso. Kowe seneni karo sing demeng, kowe iki ana ngate. Nah, Nduk. Kaya ngono mergo ya kempule ditata dhewe kok. Ha iya. Nyambi meniti ha iki. Meniti Mas Lukis iki elok tenan. Ha iya, Yo, oper Bu Raharjo genti. Ayo. Amba, ayo. Monggo-monggo, ayo. Ora tak komen. Aku ya ora kirim kok. Iki sing endi to iki? Ngawut ya. Ya Bu. Mangga lanjut Bu. Kutut manggung menika ugi dipun pundhut dening Ibu Titik Hartoyo. Nah, ingkang ngersakaken kutut manggung
Wah iya, ugi dipun kersakaken Pak Pratikta sekeluarga. Ngono kuwi. Apa sampean, Nduk, Lintang? Pramitra. Mulana ngono lho, Pak. Grogi ngeten iki nek di grogi nek di kancani Bundano. Ora apa-apa, Bunda anggapen kawul ngono lho ya. Grogi sangat kula. Aja grogi, mentale kudu kuat. Ora diseneni. Bu Kesi ya kulino, salah itu biasa. Yang kita nilai, yang kita lihat adalah prosesnya. Seniman itu proses terus, latihan gending terus. Buktinya awake dhewe sing profesional wae ijek sering keceglong. Mula yang salah apa watu iki biasa, hal wajar. Ayo, saiki semangat baleni meneh. Wah, aja nyuwun ngapunten karo Bu Kesi. Bu Kesi ora bayarin, Nduk. Waduh. Iya. Ya, penting semangat ya. Semangat ora usah ndedeg, ora usah isin, salah ora apa-apa. Balen ono meneh. Yo, sing apik. Pramitra Sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Nah, sugeng lenggahipun para pamirsa sedaya. Nggih. Sing bener para pamirsa utawa para miyarsa. Oh nggih. Lek pamirsa kuwi kuping, Nduk. Pamirsa ki kuping. Ayo lek sampean sugeng lenggahipun para pamirsa berarti sugeng lenggahipun para kuping-kuping. Berarti para pamirsa. Pamirsa utawa para miyarsa. Oh nggih. Ngono kuwi ya. Nggih. Tambah ilmu to? Nggih. Tambah ilmu, lek pancen tambah ilmu sesuk amplope balekne ya. Malah ora. Oper Bu Kesi, ya Bu, angkaten nang gending. Yo. Nggih, saderenge diangkat. Menika enten penonton ingkang cacahipun ribuan lumantar streaming Kuntadi Channel lan pirang-pirang streaming. Pramila kula menyapa penonton wonten ing streaming Kuntadi Channel sugeng midhangetaken. Oh nggih lan ugi para tim biru Pak Ijo dan kawan-kawan Pak Yani, dan lain sebagainya matur nuwun katresnanipun. Ya, ya Bu. Alhamdulillah wilujengne skala. Kutut manggung nggon limbukan yen ora sowan ana lamongan iki awake dhewe rawani ngaturake, Nduk. Iya, mergo adate anggere yahene iki malah lagu sing tren-tren sing keras-keras. Lek kutut manggung yahene liyane lamongan, kesuwen mari ngantuk ngono. Lah nang kene parandene piyai kene jan budaya tenan jinem permanem ngateke suarane Genduk Lintang Kairo karo Bu Sukesi Raharjo. Ayo. Wis matur nuwun ya, Mak. Ya wis mundur sik ya. Sampun iki Pak Dalang. Madal saka Pasilan mundur. Matur nuwun. Dan rekake kaya duwe kursi barang, duwe dinglik barang to, Nduk Tang Lintang. Gadah. Isine apa? Sepon mawon. Alah mesti enek lempere karo jenang iki. Mboten lho, Pak, mboten nate. Oh iya. Mengke mambu lek disalap mriku. Oh iya lek ra konangan 3 dina pancen mambu. Bener iya. Padha karo Pak Gembut biyen mulih nggawa ingkung ya ngono. Oh nggih nate. Sasi tase rubung semut. Iya, elak-elak matur nuwun Genduk Lintang. Nggih. Iki ana pamundhut. Nah. Saking nyaput aku muni ngono saking kok. Kami dari keluarga Bapak Haji Pratikta atas nama Kustiaji. Kustiaji request petis manis kalian podang kuning nggih. Sahlan. Nggih, Pak, sahlan nggih. Nggih, sahlan. Wah. Lek wis sah terus halan-halan. Kagem Mbah
lanjar. Ngersakaken podang kuneng. Nggih, sing nembang sapa? Ratune podang kuning, Umi Hafifah. Nadyanto arang utawa rong tau sowan ning Lamongan ning para penggemarmu ning kene akeh sing mirsani lumantar Kuntadi Channel. Ayo. Pedro Songo. Kurmati dhisik nganggo numpak sepur. Ayo nggih jumeneng Umi. Monggo so, dados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Nah, wis nate apa urung nyinden ning Lamongan? Dereng nate, Pak, nembe pindah. Pengalaman yang hebat to iki. Nggih. Aja dadi waranggana kapan sampean iso hebat, kapan numpak pesawat. Ayo. Elok tenan. Pokoke paspore aja keri. Ayo dadi waranggana yang beretika saurunge nembang kowe ngaturake salam hormat kagem para lenggah mligine Eyang Pratikta sing mengku gawe. Ha, ya nduk. Nggih, saderengipun wilujeng dalu dumateng sedaya kemawon. Kula minangka wakilipun sedaya kadang-kadang Madangkara ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Bu mliginipun dumateng Pak Pratik. Iya. Mugi-mugi anggenipun netakaken nggih Pak. Netakaken wayahipun. Bener. Wayahipun mugi-mugi pinaringan napa nggih? Berkah terus adike nggih cepet garing. Wah. Lambemu lagi kuliah omongane cepet garing. Sik lek kanggone upamane kancamu enek sing rabi ngono, ucapan selamate piye? Selamat apa? Selamat menempuh hidup baru. Lek ulang tahun selamat apa? Selamat ulang tahun. Ah, panjang umur ya. Panjang umur Lek selalu. kanggone cah sunatan selamat apa? Lagi. Selamat selamat menikmati potongan baru. Waduh, ya. Lawas niku. Oh iya, ayo, heeh. Elok kuwi, Ki lho Nduk dikersakake sampean nembang podang kuning. Oh nggih. Wis kondang sampean. Pun ate mirsani teng YouTube nggih, Pak. Teng TV nggih. Ha niki larene. Nggih ngeten niki mung kancane. Bocahe mung kuru ireng ngeten niki. Ayo. Warantine kondange nganti tekan Palembang. Ayo, wah jan luar biasa. Nginterne sembarang-barang. Nginterne sembarang-barang. Ayo, aja kok apa iki jenenge dhuwit. Lurah krungu suaramu nginterne bengkok kok. Ayo. Mula nembang sing apik. Nggih, Pak. Yo dibawani podang kuning. Ya, Umi Hafifah. Nadyan wujud temong peksi. Bapak-bapak ingkang pinarak teng ngandhap ketinggal mboten, Pak? Ketinggal nggih. Wah, nggih. Ya rono barang aja rono terus, Adepmu iki lho, ora usah medun rono dientekne wong pirang-pirang kuwi ora. Neng kono adepmu kuwi lho. Nggih. Ayo, Yo. Nano. Ayo. Agawita lining branta. Ganti bawa bapak-bapak sing ngono madhep ganti rono. Halo, dereng. Waduh. Nek kereng men ora dereng. Halus manis nangsa Karo pacare modele ngono. Wis urung dereng. Ayo. Yo. make
Penonton sing kulon sampun, sing etan sampun, ngarep nggih sampun. Saya ganti penonton sing ana lor, Nduk. Ayo. Nah, enak sing mirsani. Halo Bapak-bapak mburi kelir enten nggih? Oh, eneng, matur ngono. Ha. Ning raturan masa penonton malah dibokongi edan. Ora apa-apa, mburi kelir enek. Wasuwenggat kunglana Ora enek yo. Wah, penyimping kula guyu beanter. Wah. Nyambut gawe malah hiburan dek ora. Nanu. golek isi podang jenar. Iki Mas Ujar iki ayem iki. Wah, aku duwe generasi iki. Ayo mergo arep umroh kok. Ayo. Ning Kalimantan. Ayo. Nanu. Iba bunga Atiku ya dadane dicekel. tiku nyanding Loh, ora kaya biasane. pripun Nyanding ngono kae. Ora. Lali. Heh. nyanding Waduh. bisa dadi Apik, Wis ngono kuwi kudu enek kreasi, ada kreativitas. Nggih, Pak. Mergo saiki piyai mirsani ning YouTube kuwi piyayine padha kuwi, subscriber kuwi. Nah, nggih. Lek sampean ora pinter gawe cengkok ngono diarani ndak monoton. Ayo. Nggih, Pak. Iya, Yo diaturake podang kuning katur mliginipun dumateng keluarga besar Pak Pratik lan ugi Pak Sahlan lan ugi sedaya para warga masyarakat